Batavia. Betul. Mas Dimas boleh merapat ya. Oh lah kae wong iki. Di Kae ngomong. Kawitane welas kari senenge koyo-koyo sing ono pisahe riko ngucap janji biareng selawase hari-hari riko nyulayani Batavia. luar biasa. Aku ati iki ono sambiane wis kadung kelingan larane ibarat kenangan hanggok kekiange sampai kapan yo katon becake Rera Ada Revita Batavia Audio Best Jawa Timur. Etim Muganim. Papa R Ayo Mas Rizal ayo. Ayo toh. goyang opa Yo. aku ati iki sing ono sambiane wis kadung kelingan larane ibarat kenangan hanggok kekiange sampai kapan yo katon becake Rera Riko kiawe ati pison nelongso mergo Riko wis nyende wong liya supet ati iki nyesen jeruk dodo kadung ambi rokokan Riko Riko kiawe ati pisan nelongso mergo Riko wis nyende wong liya supet ati iki nyesen jeruk dodo kadung ambi rokokan Riko Satu tembang requestan Satu tembang request
yang penuh dengan arti. Iki maksudnya piye lagu iki, Kadek? Maksudnya coba tanyakan Papa R. Oh ya. Cuma dia yang tahu karena dia Yang lagi tersakiti. Oh ngono. Oh. Oke. Berarti dia lagi ada masalah. Ya betul, itu Mbak Hari juga itu paham itu. Gitu. Lah, Tapi bauyu wong. tapi jangan khawatir Nggih. ya. Untuk menghadapi masalah itu gampang sakjane, Kadek. Gimana, Be? Ibaratnya banyu ngono kayak ya. Hah? Air yang keruh itu kalau diam maka lama-lama akan menjadi jernih. Betul sekali. Maka dari itu kalau punya masalah kita itu harus diam. Iya. Kalau wis jernih kan penak tuh, solusi Nggih. tanggah. Betul leres niku, Be. Nggih kados Lah, iya. Papa R niku lho, Be. Nggih. Nggih. Sehat. Oke. Belum ngantuk ya, Bu? Durung no. Ngantuk oh ya, Bu. Aku kesirep-sirep ndek kono mo. Aku mau ngantuk. Hah? Mau ngantuk. Mau ngantuk? Oh, terus tak gawe nyawang sampean bengi iki ora ngantuk aku. Ora ngantuk aku. Saiki ngantuk oh ya, Bu. Ojo. Eman. Batavia Audio dan juga Rera Music. Abang biru lampu awak guru mas mikir bojo loro bojo sing kena jalo disayang sing tuwonjor wakati Digoyang masih. sirahmu metora Iya. iso turu Wah, ya. Erwina, laku kataku. Mikir butuhe, mikir belajar. Jujur saiki pengen atine. Iya. Kelongan dino, dino piawire kene. Satu kali lagi. Kelongan dino mulih mrono. Kelongan dino piawire kene. Sing sedino kanggo sapa? Sing sedino kanggo wong liya. Sing sedino kanggo wong liya. Oke. Luar biasa. Ya Allah. Mungkin masnya mau duet. Ya, oke. Menuruti lagunya dari Bapak. Loh kok mau Komar saya Komer. Pak Komir alias Komarudin. Wah, asline Komarudin. Oh, Hehe. nggih. Oh, disingkat Komir ngono, Pak. Ya Allah, Pak Komir. Ya wes Pak Komir. Lagunya tak turuti Pak Komir. Bersama Reira Music. Ya, Piano Vita. ada Batavia B. Audio West Jawa Timur. Ada Pak Komir lagi. Rera. Ada Mas Dimas. Garing kisahku yang garing
Novita. Yang bisa ikut nyanyi bareng kalau nyanyi Bapak Ibu. Yuk. Ayo Pak Komir. Cari manis, kurang manis, sampai itu. Wes yo wes, jong riko mikir sing guna. Enak bro. Iya, kari manis, kurang manis, sampai iku. Wes yo wes, hang dipikir apa garasa. Biasa. Eman dudi eman Hei. kari seru riko aduh ojo wedi urung tak elah diteni sak ngabar Pak Berkah barokah. jodoh sing gagal ngalian ayo Mas Rul yuk Ya Novita. Iki lho bro, barangi. kita barang Oke lah. bebas aku berarti nawi barang Reno Music Biasa. Dua putri. Ini kembali. Kolane sok. Digoyang lagi bro. ayo Bing Ayo, awas, awas masih. yang manis sampai iku naik Pak wis yo wis dong riko mikir sing guna Ayo, digoyang kari dulu. manis Kurang manis suka sampai iku wis yo wis hang dipikir apa garasa kari manis kurang manis Ayo. sampai iku wis yo wis dong riko mikir sing guna Digoyang lagi bro. Ayo masih. kari manis Akangnya Bang Ayu, akangnya. kurang manis sampai iku waget langsungan wis yo wis hang dipikir apa garasa Ya Novita. kare kesadu Iya. nyadar
wedhus. Ayo Mas Rizal. Yuk. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning rakyatan. Dadi Ayo, Tim. korban ambisi reformis palsu. Luar biasa, Bro. Dadi korban ambisi reformis palsu. Rapopo nero meng aku. Najan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung ngerti, sing penting tumindake. Kelingan welingmu, sing prasaja. Ngayomi jagat raya. Ayo. Intan terkasih. Intan, ini pasangan nih, pasangan. Oh iki. Ayo Mbak Roti. Ayo Dek Anggun. Ayo. Najan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, Tos. ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung ngerti, sing penting tumindake. Terima kasih. Kelingan welingmu, sing prasaja. Asik. Aku mau ngayomi jagat raya. Luar biasa. Senengmu wae sing rumangsa kebilangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekel rono mrene saka dianggep ora penting lantan disingkirake. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekel mrono mrene sebab nelani rakyate, sing dianggep ora penting lantan disingkirake. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekel mrono mrene sebab belani rakyate, sing dianggep ora penting lantan disingkirake. Rera Enak, Bro. Batavia. Audio Best Award. Yo. Yuk. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Rene sebab belani rakyate, sing dianggep ora penting lantan disingkirake. Terima kasih. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi
nyong sih. Yoke. Terima kasih. Ngembang keli ono ring pinggir. Guru ketemu awet langsung ngesir. Geli kami koyo kelangan pikir. Wes kelompok arane gelu. Sikari tipara dadi pitu. Saben dina ison sing bisa turu. Jaman riko ana sing bawen. Enak, Bro. Asik. Aduh. Reroyote. Tarik, Kak. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering uliye iso pikir. Gedang raja sak jurung dipangan codot timbang worong dianger kulun iso padot. Digoyang, Bro. Marang pokok nangka sasikat aran alis nanggal sepisan kale tekoning larek kuning langsat gawe hang nyawang ngelek itu korongan asal. Pokok semak, pokok isopon. Ai maneman, sing jenggot dalam. Lampir sasigar laris, sigar kepundhut. Karing geraget, kutu-kutu kepengin nyaduk. Luar biasa. Terus, makasih, makasih. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tidak makan mas. kanthi ngaren tindak wae ora numpak taksi Lara gede tak dhewean apa ora wedi Ayo Maya. nganggur kula purun ngancani Leresan mas alias kebetulan. Belanjane kathah rada kabetan. Yen purun mas enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula obahi. Sajake diopahi napa Bu? Mas. Oh kopi tak kira dipijeti ngepil wong legan golek momongan
Cikra iki sik kempling Mas yo. Lek. Ini ki rondo tenan lho mboten? Oke. Oh rondo asli nggih. Lah niki nggih. Ora, Ding. Sami kalian bakso niate, Mas. Oh nggih. Ya. Nah, dan elok tenan. Terima kasih kepada Sohibul Bait kita, Bapak Alvin, sekeluarga. Matur nuwun nuwun lingkungan masyarakat juga terima kasih dari sobat Entertain Banyuwangi dari Rera Music. Mas Suri. Tak kayak wakeh iki lho. Ayo. Kasih ke duet. Opo? Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Ayo. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Biasa bro. Rara, oh What audio? Audio. Rera Music. Tarik, Cok. ku